Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi petu ya, Reta, Mes. Mantan aras-aras. Lihat video ya. Selawa ya. Gimana anak kembangan? Kami. Kita masak. Kak penak nang udah. Mungkin siapa Pak Soleh? Klotok. Layak mana lu? Pak Soleh ya enak. Kok aduh kok toko klotok ibu hari apa? Susunya mandaknya mendua kan lu mbak? Kegeri lorong gina. Kayak ya. Pucet tak ya, mila pucet aku mah tak pucet pun. Nomor dalem mencerna kok. Diam. Nanti rata dulu. Keringetan deh. Al kipas sih padahal sih kayak ini. Kelotok gak ada kelotok mbak ini. Semangat ya mbak. Alhamdulillah. Mangan enak. Biasanya ora mangan enak. Aku mau nyambel deh mung kayak sego dene piring ya ning kan. Ora aku tuh mangan. Tunggu lagi nyebakan. Apa? Kabeh sak omah kok dosa sambat lho. Mutung aku ora gawe film, ora gawe apa. Wong kan ngarep kamera, dina-dina bingung ngantek anake. Video apa lho ya? Apa video muring-muring kok. Wong-wong iki saya banter aku nek omongane ra karo wong kok tuwek-tuwek ra penak. Iki ngaji niki ngaji bendino ya. Dadi ngaji ki bendino iki nggih kuwi sam. Mbok kon ngenteni lerek, ngenteni bar. Yo barisa mak era nggih video. Terus nak upload jam piro? Gua upload jam piro? Bendino langgar kuwi gak tau gang ya. Dadi ki apa ngono ki jenenge mbok karo. Bendino ngaji pokok. Lah sinale bendino gak gang. Mbok nek wong mati ora yo ngaji. Tanggane mati yo. Tetep dilanjutno. Yo gak iso. Iya yes, semua lo. Nek nang ndek jaman kae yo mati tip ngono kae. Men tipi ngono kae gak ginane nek mateni. Nek wong saiki yo mati diapakno sing penting ngaji. Dadi langgar kene. Pondok kene padha ae. Nek wong mati butuh ngaji, ngaji. Ada yang pinter enggak lagi? Terus dipilih mak yang lain ya? Kayak soalnya tipi-tipi yang ini aku buntu pikirnya misalnya. Thank you.
sambal kecil loro dipijet nonang ini bingung aku ya ini ringkah pak ini. Pak Ebar mulai onji pak. Rancangan ini Evin. Rancangan. Ini untuk tekan tombol ini. Ini apa ya? Nyanyian. Enak kerja. Yang bagus yang kayak apa Pak Ebar Deni. Tapi. Terus mana? Apa suka? Kau nak murid-murid pengen anu? Pengen lanjut? Kentaki ngayo rapa rata bancai anakku telu ya nek gelem bancai ya bancai gak gelem tenang tetap bancai ya, rapa tau lo dibancai orang dia aku anak tapi kok ini temu haram tak bancai mending sehat pelki. Nah ya kan ya, sebuah jodoh mai sini ki, kayak sengaja video sini neko-neko ya, rawa es pada selungkra. Daerah kamu ya berpijat di pinggir sawung ini kayak satu urung di nangis. Mangan ki ya mangan, gerang gerang awak kesel ya ratu yang mangan. Nek emak awak kekeri kini ki gak penak ya, jejelu mangan ya tetap. Ya sengaja ya, ya apa? Kepala, kepala, pundak, lutut, kaki, wis gak sah, wis kesel. Wis ngono ya ngene ya, nek karo karo ngene dame sepuro. Gak gawe video-video di sini. Mbak Lina awake kudu gak penak, sing nyoting ya ora enak kudu nguring-nguring ae.
mending gak gawe lek Damis. Gawene yo ngene iki wis ana yo ger yo. Sing penting donga-donga seger waras, ora alangan apa-apa. Dono sengkalane dicedhak rezeki. Didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.